Mari monggo. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane syutingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ra aku ya Mas. Heeh. Mbak ngapunten kula kang selupan. Heeh. Heeh, tak terus esuk demite do melu-melu kang selupan ngono kuwi Mas. Ya. Jenengane turangga YouTuber demite ya ngonten. Kaya dhewe ke turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, bener banget. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Gedene engko nggawane saran ngeplak sing nyanyi ngono Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, heeh. Ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawa sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Ki mau ki tek arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dina terkenyut jare. Ya ampun. Terkejut to Mas. Terkejut banget ya. Wis diko mlebu Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari kayak nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan dua kok Mas.
Mati aku. Kowe iki kena angin wae meteng ya ta, jare. Amin. Ya. Tak suwun rino larwa. Hey. Muga-muga Gusti Rampung ta iki? ya, ora apa-apa, Mas. Ya, Ora apa-apa. heeh. Dikurang sampai 2, Mas. Ora Oh, apa-apa. seprapat. Oh, udah ngomong mana? Oke, Oke, sekarang tinggal gimana? kater sampun kater.